Lho Mas Eko dia. Mas Eko belum aja Mas Eko. Mbak menawa masuk Pak Eko. Mangke to Pak Eko. Urung wayahe masuk. Wis wonten tamu kathah. Nasa. Ngomong-ngomong iki njaluk damkar nganu kok ya bantuan sapa ya? Ayo nak. Ayo. Wah iki wulan cuti jare. Sebako iki sapa ketoke? Citra iki sebako. Ayo Ci. Ayo. Oke baik, gue iki nyanyi sapa? Isona. Oh alah, Awas. siji. Oh yo tenan to. Awakku karo mama gak iso lho. Is turunan Samson. Ayo lanjut Pak Mundutan malih. Pak Juwi, nyuwun wekdalipun sakedhik nggih Pak nggih. Niki pamundutan saking Pandemen Agung Budaya, Pak. Siap. Wonten kangening ati. Kangening ati? Leres. Mangke ugi wonten gelo ati. Ci wonten gulu pedat. Gulu pedat. Terus wonten apa malih Ci kala wau Ci? Umpama. Pak Juwi ya semangga kangening ati. Semoga. Mas Andre gak usah dikangeni, Mas. Yes yo. Siap-siap. Iya minta. Atur menjadi bos, keluarga besar Pak Juwi. Kangening ati. Suwi lawase
Juwi pundi ya, Ga? Awak kuwi lho siang tok siang rasan sing ngertos. Pak Ju. Pak Ju, Bu kami. Ada sembasuan nggih, Pak. Pas botone ting biyane Pak Juwi, waduh, Kak. Gedange gowedi-gowedi, kuacange mentes. Tur pokoke menyes. Cocok sembasuan. Pak Juwi pun aturi umpama nggih, Pak. Pak Mbetani. Semonggo. Nggih, Bos Ali pun tenggo nggih mawon. Heeh, pun tenggo pokoke mangke diatur nggih sabar ya. Umpama nok cayu, ayo. Si mata bulan. Ya semanggaken. Ayo, mantene Mbak Ani. Mas Eko ayo goyang sareng-sareng ya. Ayo Yi. Yuk. Nah, sebesar gempa. Juwi. Al-Robi'ah.
nuwun. Nggih Mas Eko, terima kasih. Nggih, niki Bu, Pak. Waduh, piye Jaka? Lagune pesenane Kusuma Wijaya. Artisnya spesial Bu, Pak. Artisnya spesial. Piye to kok gak spesial? Saka Jogajeh. Kok saka kene cerak gak ya? Cedak. Cedak ya? Iya. Artisnya ape mungkah gajah gak sida iki mau Bu. Iya wis ayo pun aturi wonten Kusuma Wijaya nak cari viola. Viola Ashari Wati. Viola Azhari. Iya gak apa-apa. Sini, viola. Wow. Ayo sini nak. Ayo sini saya. Artis idolane Jogajeh. Nah, artis cilik iki wis generasi penerusnya Abi iki bakal. Ape buka gajah ora sido. Ayo nak. Oh, karo Bali ya. Oke, siap. Ayo nak.
generasi Iso. penerus sih. Ini ah. Ben, pira? Pira kowe pira? Bagi hasil Iso loh no. ya. Ki pira? Pira? 200.000, 1000 ae kowe 1000. Bagi telu. Kok 1000 to, Mas? Alah wis kok nggo tuku pepes ya. Sok nak dadi artis tenan, irunge di mancungna ya. Oke, baik. Oke. Terima kasih. Sukses karir, sukses sekolahnya. Alah, ya iki sesuk-sesuk meneh iki mesti melu meneh. Alah, kok Oh, nak kecanduan iki Ojo, so. ah. Iya, ora Iki apa-apa nak melu. pendak-pendak numpak gajah nangis saya. Oh, Zaza, ke 1000 wae kowe. Anake Yuli tenan. Ya wis. Iya. Matur nuwun mangketen Ji, guyon gojek nggih. Oke, lanjut malih. Dik Viola nderek ngregengake suasana sembah suwun. Pamundutan saking Gamangku Gati wonten Puspita Nala penteng kok niki wonten Gelo Ati. Gelo ati leres Nggih, saking Mas Ali pidalem pundi nok Yi? Kuwangsa. Wangsan. Bos Ali sama nika nggih pun aturi gulu pedhot wonten kok. Nggih, gulu pedhot ugi ditunggu nggih kanan panggung. Puspita Nala Mas Andre mbok kasunyatani tara. Mas Andre. Lah mau lo air bunga wis terwakili Aja ra mau kandhane. meneh nangis. Ya wis nak nangis ya iya piye. Ayo gelati nok Cayu. Yo. Bojo dulu. Istimenyes. Oh, Oke baik. Bos Ali gelati. Yo. Mat selamat aja gelo ya Le. Maho. Oke baik. Yo. Ning ngendi nggonku goleki bote mong pengen ketemu. Nadyan ado tak parani mong nuruti karepe hati. Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku. Suwun kaya sinandal atiku lonto metes nalasi pipiku. Yen pancen wis ora tresno mbok ya kandha sing prasaja. Aja gawe kelawati aku ora bakal ndeli. Yuk. Ngapunten paring asma sinten Ji? Matur suwun nggih Bu nggih. Panjang barokah yuswani. Amin. Ka? Sinten? Lah gak ngerti aku kok. Iza matur sembah suwun. Matur suwun nggih Bu. Alah sing endi to mainnya? Halo wau napa ngagem jilbab? Oh, Ji. Bacotke Bu nggih. Monggo. Kaya ngene lakonku. Biyen napa dadak ketemu. Yen pancen ditinggalake gawe gelo hati salawase. Gelo ati Bos Ali. Hey.
kepingin ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti mas karepe ati bareng saiki yen panceni nora tresno mbok ya kondo sing prasaja aja ngerti gelati aku ora bakal ngondeli koyo ngene lakonku piye ngopo dadah ketemu yen pancen Bos Ali gelati ngaturaken sih bos. Iya. Nagaten setunggal moga setunggal insyaallah penatur biji. Ingkang sampun kinten berkah mugi dadosaken barokah. Amin. Ya rabbal alamin. Enci. Matur suwun tenan lho Kak. Lho kae nembe ngijolke. Ayo bablaske wonten Pamundutane wonten Gulu Gulu pedhot. pedhot. Puspitanala. Tresno warang nggono tesih setunggal pamundutane Bapak. Janggep ki tiga. Ayo. Semonggo. Wonten. Gulu pedhot. La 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 oke ayo. Tresno, iya gulu pedhot dulu. Gulu pedhot to. Lagu itu donga tak kandhani. Oh no. Kowe berita viral gak ngerti ta Kek? Mutilasi. Gantung diri. Soaka gawe lagu sing aneh-aneh jagat ae. Apa? Anak gulu pedhot kan wis ora nyatane. Apa? Enake. Lagu kok Iya toh. ya. Ayo, gulu pedhot. Ayo, Ika Talenta, Sika. Hoba. Halo. Ya. Spesial kanan panggung yang minta gulu pedhot nih. Saking putih no. Gula semu. Ya. Goyang bosku. Selamat joget ya.
saking Makaten. Bulak Sempu. Injih. Janggepke ya kaya kanton kalih pamundutan amengku gati. Tresna Waranggono. Puspita Nolo. Ayo monggo. Anggi Puspita Nolo pamundutane adik Citra yang nyanyi. Ji. Yuk Tresna Waranggono. Ayo nopo Puji judus. udus. Aduh. Tresna Waranggono, Dek. Karena Undus tidak tresno sama Waranggono, bagaimana kalau sapa kah aku bisik dah. Lia, alah Lia wis karo anake Yuli mah. Ya memahami ayo. Ayo Mia. Tresna Waranggono. Tresna Waranggono. Nia tadi udah ya, Nok? Nia sudah. Nia sama. Ayo, Nok. Singkat ya. Ayo. Nalongso rasa ayo. Ayo, Nok. Ayo. Mangga. Ih, pamundutan saking Pak Juwi mangaten iki. Terus Waranggono mesti. Tangis runing atiku kelingan
gunging pangapunten kala wau ngersake hati yang tersakiti, Pak. Saking agung budaya dereng saged ngaturi nggih, Pak. Enji ngapunten. Niki pun gantos Puspita Nala panggih. Enji tinggal tunggal tembang nggih. Leres kangge ngranti. Gusti Putri. Mangkaten inggih. Pamundutan artis Kak Citra Mercon Banting. Iki lho, Dek. Ayo. Idola semua idola. Ayo yang mau duet sama Dek Citra mau enggak ya? Puspita Nala. Besti, monggo.
Dereng. Lah ijale lagune wis bari Mas. Ji. Makaten kula kinten cekap semanten nggih. Kirang langkung pun nyuwun gunging pangapunten. Leres nggih. Mangke nggih wonten dagel. Mangke Ji. diaturi Mas nggih. Ingkang dereng lagu-lagune. Nah, nggih Pak Juwi Pak sakeluarga. Matur sembah nuwun. Duluran Serawase Pak Nggih. Juwi. Ayo palungguhane nok. Nuwun sewu Dek Nika. Nika. Usiamu bahagialah aku yang kuberi, bukan genggam cincin, kan seikat bunga atau puisi, juga kaleng hati. Bukannya pedih atau gak mau dikit yang ingin aku beri padamu doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun Niken. Semoga panjang umur, sehat selalu. Oke. Pes, Niken, selamat ulang tahun ya sayang ya. Pokoknya sukses selalu. Sama Mas Angga. Enci ngapunten nggih, Gusti.